Gandum Manis. Ngantuk no pembetan. Alah, kurung ngantuk. Meniko kinten-kinten ki mirengke, ngemake nopo ngantuk. Lir-lire mergo ngresakno regane baku. Ngaten, tak kira nek rumah sawo kok diurok-urok ke lho. Ayo. Kaya gair-gair. Menawi wonten pamundutan monggo ibu ingkang kagungan kersa sing menik-menik niku. Menawi wonten mundut lagu monggo. Menik-menik ilmu kembangi lombok no. Iki garapan enggal saking Nyu Putra Bhayangkara. Parine engko aja kuwi nek ngono. Apa engko apa-apa kono engko. Thank you.
mujiwat. Mujiwat dipun lajengaken. Dipun lajengaken datang kelinci ucul. Nah, anjene nek golek ya aduh nek Semarang sampe tekan Jakarta. Jebule ana kandang mburi ngono kuwi kelincine. Kula diraosi penyanyine jenengan no. Hmm. Rada mengge-mengge kakean bakso. Kakean bakso wangi separo dhek telu. Ha nggih, kakean pentol. Pentol kuwi nek gedhe, nek cilik. Lha iki sing kakean pentol kating perentol. Nggih, sampun Mas. Nggih, ngaten kulo ngujiwat katampen kelinci ucul. Mugi wakat anu cuprono antatosaken panglipure manah jambinipun saya. Atur batang kadang-kadang kaulos dayane.